Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat subscriber Mas Aksi Channel dimanapun kalian berada. Semoga kalian selalu diberikan kesehatan, selalu diberikan kemudahan, selalu diberikan lancar, berkah. Amin. Untuk saya sendiri dan kalian semuanya. Oke, bro, pada kesempatan pagi hari ini seorang yang bekerja bro, ngisi konten saya ya. Kalau dia ini full konten kegiatan hari Minggu engko pokoknya vlogku mungkin dua vlog penonton bosen ya loh. Penonton balik masih seputar cerita kan mau vlog kan intinya cerita juga ngomong terhibur gak terhibur, percaya gak percaya, jenenge wong ngonten iki ada aksi dan reaksi gitu. Nah, reaksi apa ya ngomong ini, nah, aksi ya kue pola ngonten di shooting kue pola terus di shooting ini aksi. Nah, reaksi ki ya sebatas ngomong nih kita. Jadi ini patut menghibur atau patut dihibur. Ini tergantung awakmu kabeh bro. Aku punya tema ini apa ya? Kapan beberapa hari yang lalu sebenarnya ada. Ini bro, aku ngonten ini terkadang pas turu wayahnya kono enek ide. Tapi waktu nih tak nggo ngonten sing kene. Ya, tak kayak solusi bro. Tak kayak cerita ya. Ini sebenarnya aku ngomong konten ini ya, konten vlog ini ya. Ini sebenarnya karo mikir carane duwe ide tema konten iki sing piye ngono, sing kudu tak critakne iki sing piye. Jadi wis nek wong-wong sing YouTuber gede ya, kreator gede ya, mesti terkonsep duwe kameramen misalnya ya, duwe kameramen sing iso dicap ngevlog duwe bolo misalnya loro apa telu sing bagian nyekel kamera kayak nyekel opo ngono kayak. Nah aku ngevlog wis dhewe ya belum ngevlog nek paling ngene iki aku bakal ngevlog wis sore enak bengi enak isuk. Jadi jamku tayang iki antara kuwi. Nah, aku pun cek mikir menyesuaikan penonton iki sing digoleki iki tentang apa. Contohnya Facebook Jokowi Pro ini tentang tak tes tentang makanan ya, contohnya bakso, penontonnya munggah gitu. Di awal mula tak tes tentang tutorial gitu, tentang tutorial yang mempengaruhi para pemula ben ora kabeh percaya karo para suhu. Wis tak jajal. Iki tak jajal 2 konten ini tentang
bakso gitu. Ini penontonnya munggah ngono lho bro. Jadi ngonten ki golek tema ki menyaring tema ki dengan cara apapun. Ngon es menentukan temu temu kontenmu ki temane iki temu dan berhasil menyaring penonton dan melihat penonton. Ya wes kuwi berarti temamu. Nah, tapi nek sik ngene iki ya temamu sik karo mikir dulu. Tenang dulu karo mikir. Enam tahun bola aku ngonten YouTube. Ya, dua akun. Ditambah akun lagi, tambah akun Facebook Pro. Ora yo wis kerja ya to, dereng jobo. Cek sambil ngonten. Mungkin ora kabeh wong dolanan gak mungkin ora kabeh wong iso ngonten. Wis mungkin nek wong bener-bener nekuni konten kreator mungkin dia fokus vlog kayak golek duit tenan lah. Intinya golek duit neng media sosial. Ya. Sedangkan kayak wong-wong aku ini kan wong bekerja. Intinya ini kerja ki nggone uang lho, ora nggonku dhewe. Dadi enek neng pikiranku ki ya aku kerja ya aku karo konten ngono lho. Dadi ben fokus kerja fokus konten sing iso menghasilkan. Jadi nek jaga nih pikiranku mindsetku pikiran ke depan nih nek aku kerja terus ya mungkin aku angel dulu berkembang, mungkin aku kurang wawasan, mungkin aku kurang pengalaman. Yes mungkin ngertiku gur ngono kuwi tok. Gak ngerti liya-liyane sing tentang media sosial perkembangan gitu. Memahami media sosial sing piye. Oh, ngono. Nek kreator liyane mungkin pengen pansos. Iya, ora wong pansos gitu. Wong sing dikenal ngono. Kuwi nek wong sing niate ngonten golek duit kenalane wong gak digawean gitu. Anggapan wong gak digawean gak apa-apa. Wong kreator sing numpang kan gak digawean tetap. Melok rono, melok rene. Nah, sedangkan kan ora kabeh wong kreator gede kan gelem nrimo. Ngono kuwi. Wong pansos sih ketara lho, wong golek nama, golek jenenge ben ngumpul, ben dikenal dengan berbagai cara. Ngono kuwi. Makane aku pun yo ora heran kuwi. Karo wong pansos ning Facebook Pro, ning YouTube, karo YouTuber gede, karo kreator Facebook Pro gede, karo suhu-suhu. Orang gumun kono. Intinya apa duit, duit. Wis to, kowe nek berkembang dhewe tanpa wong liya. Ya, abot. Ngono iku lho. Abot. Yakin nek abot. Siap bolong mungkin cukup sekian konten hari ini. Terima kasih. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.